panjenenganipun para pepundhen para pinisepuh. Aji sepuh ingkang sampun wonten ing pamas lebdo ing pitutur ingkang hanggung mastuti saha ingkang kinabekten. Panjenenganipun para priyagung jaraning nata. Para sarjana sujananing budi. Para pangemban pangembating praja satriyaning nagari ingkang pantes pinundi. Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, para ustadz lan para ustazah. Ingkang tansah rinten dalu sumandi kitabing suci wahyuning ilahi. Pinongko kiblating panembah panuntuning umat ingkang satu luhuring budi. Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun ingkang hamengku gati nenggih panjenenganipun Kanjeng Rama Rama Suyoto dalasan panjenenganipun ibu-ibu Kasmini. Semanten ugi panjenenganipun Kandang Pisan Sutrisno. Nunijih panjenenganipun Bapa Suparno dalasan Kanjeng ibu-ibu Sutarmi. Kaobyongan pun sesepuh aji sepuh tuin poro kadang kaneman ingkang mijil saking lalat dan jalan kruwik unit 6 Tirta Kencana Rimbu Bujang. Sahrening wekdal sampun sawetawis panjenenganipun pangadi busana ingkang den pandigani Mbak Sarmia. Ingkang sampun kepareng rucat sasaraning busana risang temanten saribit miturut adat Widi Widono Surakarta Hadiningrat. Mugi saged anjeng karaken risang temanten kakung saking panti pamondokan panti malerman. Mugia saged kanthi elon-elonan malaksana pinarak piniji wonten ing sak ngajengipun gapuraning wisma pahargyan. Katingal panjenenganipun Binagus Angga Ari Setiwan ingkang den apit panjenenganipun Kanjeng Rama Rama Suparno dalasan Kanjeng ibu-ibu Sutarmi. Ingkang kaombyongan dumateng panjenenganipun sesepuh mini sepuh tuwin para kadang kaneman ingkang ngasta busana manika warni ugi ingkang sampun kaparang hangasta busana sarwi kembar. Kagem panjenenganipun pangringgo wirapita swara sageta hangaturaken salah setunggaling gongso arupi kebukiru kangge andherekaken tindak nyori sang temanten badhe pinarak lumebet wonten ing sasawananing panggih. Kanthi jemelengguing ongling gongso kebukiro katingal panjenenganipun kadang karyaman ingkang kembar pasuryanipun kembar busananipun ingkang sampun kepareng ambopong amondong wujudipun kayu kleputi wondaru joyondaru ingkang sinebat kembar maya. Ingkang sampun kepareng lumebet wonten ing sasana pawiwahan andere akan tindak nyori sang temanten putri Kenyo Ayu Sari Suryantini
mandang saking siti gili binaturoto ingkang sampun katingal hama pak rawuhipun keng roko garwo peputayanipun pun bagus angga Ari Setiawan. Sinten to ingkang sampun kepareng hangur mini lampah nenggih panjenenganipun lari alit ingkang kembar pasuryanipun kembar busananipun ingkang sampun kepareng ambika margo agung ingkang saged dinwastani patah sak kembaran. Panjenenganipun Bunda Sarmia Pangati Busana ingkang sampun anggadi aspa kondang kalapa ingkang sampun kepareng hamar titisaken risang temanten saribit kumlawe astanipun ingkang samiyo abebalangan ambalan gantal ambalan suruh suruh matepurose. Panjenenganipun Bunda Sarmia ingkang sampun kepareng hanya kenti wujudipun bokor kencana ingkang isinipun tirta wening tirta sekar sak sampunipun tumangkeping astanipun risang temanten saribit ugi ingkang sampun kepareng hangrapal jopo mantra-mantra umbul tumo den wiji tumangkeping astanipun kanthi tirta wening kalajengaken sigro hagedruk hantalan kaping tiga wujudipun tigan podo pecah sak naliko pratondo pecah sangking panggulu wenteng romo pratondo pecah sangking panggulu wenteng ibu risang temanten saribit manjing jeruning pribadi. Pun paripurnaning serat pojari sang tempatan kagung sigro hanggedruk hantalan kaping tigo katingal panjenenganipun kenyo ayu sari suryantini ingkang sampun kepareng dodok anjengku hamiji isamparanipun kekroko garwo kanthi tirta wening tirta sekar mugyo tansah tinebihna rubi dolan ing sabikala. Pangati Busana ingkang sampun kepareng hanya kanthi wujudipun bokor kencana ingkang isinipun tirta wening tirta sekar den wiji itu mangkeping astanipun kanthi tirta wening kaping tiga sakmenika sak sampunipun risang temanten saripit ngleksanani tumapeng adicara ambalang gantal ambalang suruh ingkang sampun kepareng gedruk kanaan tigo ugi ingkang sampun kepareng ambasuh samparanipun keng roko garwo sakmangke kalajengaken kangge rataman adicara ingkang salajengipun risang temanten sarimbit badhe kaboyong panjenenganipun tiyang sepahipun kekalih ingkang sak mangke sagetok kanthi lon-lonan malaksana piniji wonten ing sasana Adimulya. Setelah kedua mempelai melaksanakan dalam lempar suruh dibasuh kedua telapak tangan membasuh kedua telapak kaki sang suami serta memecahkan telur kali ini akan dilanjutkan kedua mempelai akan diboyong oleh orang tua tercinta menuju ke kursi kebesaran beliau berdua yaitu ke sasana Adimulya.
kagem panjenenganipun pangering kowe ida peto swara saketo hanggantho salah setunggaling gongso kodhok ngorek badhe andherekaken tindak nyori sang temanten sarimbit ingkang badhe kaboyong pinarak minggah wonten ing sitinggil pinaturata. Kanthi jemlengguning uling gongso kodhok ngorek katingal panjenenganipun Kanjeng Rama ingkang sampun kepareng hanampi wujudipun selendang badhe amboyong nak temanten saripit pinarak minggah wonten ing sitinggil pinaturata. Sindur pinayang-pinayang kare toto tatane laksana den werso nurut jubuh ngendikaning para winase sarjana sujana ing amyaji nempana ing maruta nenggih Ki Hajar Dewantara. Ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karso tutpuri Handayani kan dijembelenggungin ungling gongso ketawang Sri Nalindro. Saksampunipun risang temanten saribit kalenggahkan wonten ing sasana Adimulya menika kalajengaken risang temanten saribit badhe hangrak sowan sungkem wonten ngarsa panjenenganipun Kanjeng Rama dalasan Kanjeng Ibu. Mandap sangking palenggahanipun risang temanten sarimbit mandap sangking palenggahanipun risang temanten sarimbit kanthi pangati-ati ngarak swan sungkem wonten ngarsa panjenenganipun Kanjeng Rama Rama Suyoto dalasan Kanjeng Ibu-ibu Kasmi ngaturaken bekti kula kunjuk Kanjeng Rama lan bekti kula katur Kanjeng Ibu. Sumembah astanipun wonten ngarsa panjenenganipun Kanjeng Rama dalasan Kanjeng Ibu boten sanes nyuwun tambahing berkah idi lan pangestu. Yongger anak pucah bagus kelawan cahayu. Aku eling jaman cilian munggir sliramu tansah tak lelitik aku eling gar jaman cilianmu sliramu tansah tak lelitik saiki tumekaning dewasamu ngerti sejatining urip lan ngerti bekti marang wong tua munggir anakku cah bagus kelawan cahayu tak tompong gar bektimu marang wong tuamu anakku cah bagus kelawan cahayu. Nanging sing dadi pewilingi wong tua munggir anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu andisi ono anggonmu manembah wonten karso dalem gusti ingkang murbengi dumadi bekti marang wong tuamu lan banjur bekti marang kadang pisanku ya iku padha kuwi wong tua munggir anakku cah bagus kelawan cah ayu. Ojo siro bidak-bidak kendi wong tuwa lan kendi moro tuwa ngir
kuwi padha wong tuamu rengkuhan bareng-bareng ngger anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Sawise sliramu andisi anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Bekti marang wong tuamu lan bekti marang kadang pisanku lan besuke aja lali ngger bekti marang dwijamu ya iku gurumu ngger anakku cah bagus kelawan cah ayu. Mergane apa ngger takon bekti marang kadang dwijamu ya iku gurumu. Guru ngger ngertenono maune sliramu orang ngerti endi barang becik lan endi barang ala. Maune sliramu orang ngerti endi lor endi kidul ngger. Sliramu dadi ngerti mergo saka gurumu ngger anak cah bagus kelawan cah ayu. Yen to kacandra panjenenganipun Kanjeng Rama dalasan Kanjeng Ibu kaya tebebasan kajugrukan wukir sari kablebekan segarane nikmatu sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten sekalian. Dipersilakan untuk keluarga peserta tarias. Setelah kedua mempelai melaksanakan dalam acara sungkem baik di hadapan Bapak Suyoto beserta Ibu Kasmini, baik di hadapan Bapak Suparno beserta Ibu Sutarmi, kali ini akan dilanjutkan kedua mempelai melaksanakan dalam acara adat Jawa yaitu berupa acara kacar kucur. Panjenenganipun para widodari ingkang sampun kepareng ngaturaken ubur ampi titilaksana adicara kacar kucur. Ugi ingkang sampun katingal kapiyarsa. Pramila dumateng panjenenganipun keluarga agung Pangadibusana Bunda Sarmini. Saged nglajengaken rentetan adicara ingkang salajengipun arupi dahar klimah dahar walimah. Dahar kelimah dahar walimah ingkang samiyo adedulangan panjenenganipun keng roko andulang keng garwo semanten ugi panjenenganipun keng garwo andulang keng roko ingkang saged den wastani Kembul Bujono Andrawina. Pun paripuraning serat mojeri sang temanten kleksanani tumapeng adicara kacar kucur dahar kelimah dahar walimah ingkang samiyo adedulangan Kembul Bujono Andrawina menika tasih wonten rentetan adicara ingkang salajengipun arupi unjukan ingkang sampun dipunaturaken saking keluarga agung Pangadibusana Bunda Sarmi. Kanggo genduk sari nek ngelak ya dintek kesisan. Kagem cah bagus Mas Angga dintek kira popo. Sak sampunipun risang temanten sari bit paripun nong laksanan itu mapeng adi coro dari lima darwa lima unjuan ikang sampun kapiarso menika tasih wonten rentetan adicara ingkang salajengipun arupi sempal ingkung utawi bedah ingkung. Sampunipun paripurna risang temanten sarimbit ngleksanani kangge ranaman adicara dhaupipun risang temanten
ikang sampun kaboyong pinarak tinggal wonten ing Sitinggil Binaturoto. Kacar kucer dahar limah darwa limah. Sungkem ugi unjuan sampun kapiarso. Menika tasih wonten acaraning bedah ingkung. Dumateng panjenenganipun para Sinar Sungging. Kelersan panjenenganipun Mas Agus Nata Imek. Ugi sumrambah panjenenganipun BPS TV ni wong punya gawe. Mas Julianto telasan panjenenganipun Mas Yoyo. Mugi saged nglajengaken kangge rataman adicara Sinar Sungging utawi tumapeng adicara foto bersama. Sambil menantikan dalam acara foto bersama, khususnya buatnya rekan-rekan pendukung biduanita dari Devita untuk bisa bergegas menuju ke panggung hiburan. Panjenenganipun sesepuh pini sepuh para pebunden menika wau menggah rataman adicara dawuhipun risang temanten sarimbit bobine wonten kirang tatas titising basa galap kang sulipun anggen kula matur ingkang kirang nuju prana kawula nyun agunging sih samudra pangaksama nuwun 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 kawula nuwun.